lanang kopro rakumpun yang jadinya yang kemantel biha androksi makakok ubah-ubahan itu bak nanti undah orang yang sini sumerga podoko sing lanang seneng jangan pedes sing wedok seneng jangan pedes rukun mendino jangan pedes kadung netrat netrat bareng paling nek perkara ekere-ekeran ning WC ndang to ya ekno rumetu yo mulo lek rabekne anak nggih kembar wayang monggo mboten damel nggih mong wong nek sip pun langsung bali sore hari ini keluarga besarku sholat nurul jadid tasakuri isro mikot dengan bentuk apa? Pengajian. Pengajian nekane tukang ngaji gak tanggung sing ditekani tekong beli iki nyukuri isro mikot sampai ngundang balik tekong beli tak bih iku yang saja cocok lu sok ben merayu jendang nek oleh oleh jadi kan nyukuri isro mikot karo pengajian oleh oleh mampu jujur tengalam dosanya gak enek majelis ibadah sing ngalah ngaji ampun saking ampuhe ngaji kanjeng Nabi sampai dawuh adunya marunatun marunun ma fiha ila aliman wa mutaaliman donya karo Allah iki digeting sing ora digeting mek loro siji wong sing mulang ngaji loro wong sing dulang ngaji majelis yang paling dicintai Allah adalah majelis pengajian bahkan kanjeng Nabi dawuh talabul ilmi sa'atan khairu min diyami lailatin ngaji sak jam luwe apik tinimbang salat sewengi iki mungkin ngaji kula sak jam luwe apik tinimbang jenengan salat terus salat mulai maghrib sampai subuh sapa sing tau salat sewengi ngaji mong ngaji mong ngomong karo tamu nyapa kula karo panjenengan perlu ngaji nyapa perlu ngaji nggih ben dadi wong genah ben dadi wong gen mergo ning akhir zaman wis akeh wong ora nuwun sewu bulurah sing dadi pejabat saiki ya pejabat yo ora genah dikokon ngurusi KTP malah dikorupsi triliunan sing dadi rakyat yo rakyat ora genah bulurah ngedum beras miskin sing sugih melu antri kuwi jenenge rakyat ora sing dadi tangga saiki wis padha tangga ora genah iki bojone dhewe apa bojone kancane wis do ra genah lah bojone kancane kok dikeloni kuwi jenenge tangga ora sing dadi maratuwa ya maratuwa ora niki ngrasani mantune tenanku mantu mesti kerek ya Allah cetile duwe apa dilebokne kamar dia apa dipangani kamar aku udah dadi maratuwa 10 tahun 2 tahun pisan itu kan kakang atuh mantuk ya Allah cekile dolane cekil kuwi jarak gudang masak jenenge tak rumen jangan bumbu tak cepaki jangan orang ngawur nang kidul anyut jejep mantuk iki pintere nek sitok marak tok jenenge anak limo kabeh kesundulan ora mbahe sing delem kut penjor kaya awakku ta yut duwe mantu ya anak tunggal akeh desa musuh juga wong sempu bar kok mantu lebih sanu ngurmati kabeh itu apa betul mau rokok tukang rasa nih mampu kata kamu yang tekan lu gue musola apa bisa terap musola ngacu mau yuk ngacu mau gue jadi ini mau rokok mau ragen neng dia ngerasa nih mantu nih mantu nih jerak genah pisang mbak gue jadi ini mau rokok mau cuwet di apa mau rokok mau mau rokok orang nyaman gitu asli si kecil lo moro tua aku udah jadi mantunya 10 tahun rong tahun pisan itu mana kakak padahal moro tua kan jumpanan pari retontonan puno ngelakuin mantunya cerah asli kecil ya deh sama tak cerita aja mbak aku mau ngomong aku nyeruh nang moro tua kecil tenang aku juga ngomong nih ya bapak ini nani lo ngisik betul lo gue cukup nih dulu gak ngomong nih aku ya lo gue kilangan gelahan tapi masuk ngisik gitu tuh ya Allah marotua itu dile masalah. Lalu nanti kalau yang aku jadi aku tidak masak. Dah sama ni, orang sama siapa sih masak bedino? Dah sama aku. Dan ini marotua aku dalam buk marotua ni soal tuai soal nyocrot. Eh, mereka beri mantu kau rasa ni marotua? Kata ne, jadi musola ne. Mudiyo, mudiyo.
tua ojo gampang ngelek-ngelek mantu. Mergo nyapa mantu jenengan iku wong tuane putu jenengan. Lek sampean ngelek-ngelek mantu berarti sampean ngumumli lek putu jenengan iku turunane wong elek. Dadi pendak putune makmur wong sempu iki lho turunane wong elek, turunane elek. Lho kok ora mbak lambae mbudino pengumuman kok. Rumana sing dadi moro tua, sing dadi mantu, ojo gampang ngelek-ngelek moro. Mergo moro tua sampean iki wong tuane bojo sampean. Lek sampean gampang ngelek-ngelek moro tua, berarti sampean ngumum nih lek bojo sampean iki turunane wong elek. Lah sing gelem karo turunane wong elek ya nek wong elek. Lho lek kuwi mantu karo moro tua padha. Mula ngajio, ngajio berjadi wong gen. Bahkan ada seorang ulama sing dawuh iki intine ngaji kula Bu. Wong iki pengen dadi wong apik syaratne mek telu. Telu niki kok jenenge makoni. Insyaallah sing ada niki kabeh dadi wong apik. Siji, lek pengen dadi wong apik kudu sregep ngaji. Lek pengen dadi wong apik siji kudu sregep. Mergo nyapa? Mergo sing diarani apik iki makoni perintah. Ninggalne tegak. Jenengan gak oleh bisa diperintah Allah, jenengan gak oleh bisa dilarang Allah. Lek jenengan butuh sergap ngaji. Lek enek uang ngaku-ngaku api, tapi gak sergap ngaji. Mimpi api rumah sani, kenyataan ini betul. Lek enek uang ngaku-ngaku bener, tapi gak sergap ngaji. Mimpi bener rumah sani, kenyataan ini betul. Lo seringkali ibaratnya enek uang wedok, lo bubo. Takut tengah gua, puputan dedet. Lo selalu ini jeruk gua, ini suara, iyo! Metu kok gue langsung cerita, ya Allah yuk, aku mana yang juru gue pake petuk kucing. Wong si kedua, aku belum. Tengah tengah gue nih suara, iya. Karena wong kedua ini gue laku senter, pak. Akhirnya suara gue yang disenteri. Ya, ya Allah yuk, gue mau tanggil kucing. Dan tiba di sopo, yuton isen di juru gue. Metu kok gue langsung cerita, ya Allah, aku mana yang juru gue pake tanggil kucing. Tiba di yuk. Kejadiannya podo, tempatnya podo, betulnya podo. Yang mau kesimpulannya gak podo. Sing sitok ngeyel yang jurubo kucing, sing sitok ngeyel yang jurubo yung. Mergo sing sitok gue lampu senter, sing sitok gue ten. Eh juga bida apa? Ada ilmu nurun. Ngaji ini kena ke lampu sen. Mula pengunin dunia gak sergap ngaji. Podo karo kue di petengah gak gue lampu senter. Mulai nyimpulin masalah lakli lu. Pak Wengel, lah kok kupengku reso bintang nih, kan ini jelas suara yuton, alam suara ini kucing. Seksi tau yang ngeyel, kau ini jemui ngeyel, jelas yuton lah. Lo bongin lo tak senterin dodok, isi kata iping. Tak takon yu, sing muni meyong mawak yu, ha ha. Mula lek pengen dadi wong pener, sregep wong ah. Kadang apa ide ini ya dihadapkan soal yang sama, Bu Lurah. Orang mesti kok jawab kali sama.